Annyeonghaseyo, info tutorial cara memakai skuter listrik. Yuk, tak kasih tahu tutorialnya. Jadi ngene aja, sebagai pengenalan, ini skuter listriknya. Modelnya kayak ya. Ini jenenge setir. Iki ngarep iki rem mburi. Iki sing sebelah kene rem ngarep. Iki gas. Iki speedometer. Iki ban. Iki nggih nyolokne listrik. Iki juga ban. Tutup pentil golek gire, Jess. Terus cara nggunakne gas iki ditekan karo disurung. Jadi iki posisi disurung ngene. Jadi lera disurung mau sampai jengking ya. Iki skuter listriknya ra iso mlaku. Jadi walaupun digasnya nih, lah nggak disurung daerah mlaku. Jadi kuncinya disurung sih. Oke, sekian info dari saya. Mantap.